Buli saiki arepe masak. Babe tapi gak iso ngewangi, Lur. Lagi nih Buli. Wonge metu anak perlu. Dewean berarti sampean? Oh, dewean masak. Tapi dimasak enteng kok. Apa Buli? Masak ayam ungkep engko terus digoreng, karo terancam. Wih, Ngono enak. tok, Lur. Tak kancani Buli. Ya, sampean kancan nduk ya. Iya no. Wis ayo, Lur. Delok Buli masak. Oke. Iki bumbune ayam ungkepe, Lur. Jahe. Jahe, bawang putih, tumbar, kunir, bubuk, Lur. Dikek uyah dulek, Lur. Oke. Wis ngene. Wis dulek. Lur bumbune selembut. Saiki tak jegone ning wajane. Oh, langsung ungkep Buli ya. Heeh, langsung nyengket ayam saiki. Oke. Lur, bumbune jegone, Lur. Iki apa berarti dicepakne Buli? Wes. Oh, nggodhog terus sampean tinggal nggih bumbu. Oh, lah iya aku mamar cedek geni tuh tak tinggal nggih bumbu. Dikai micin, Lur. Terus nganu, penyedap. Oke. Ayamnya dijegurne, Lur. Oh. Gede-gede Buli. Oh, paha iki, Nduk. Paha kabeh. Paha kabeh. Peh tabu Marep. beduk. Jenenge tabu beduk iki. Muarem. Lebone nganu, Sere. serai kardung salam, Lur. Engko nunggu sat, Lur. Dan sampai sat, dan baru masuk, Lur. Iki, Lur, tak tambah tempe di melok dungkep pisan, iki engko melok digoreng tempene. Tutup, Lur, ngene. Terus harus diterancam, Lur, enek timun. Terus Timun, kacang panjang, kemangi, kolam toro, karo tempe, Lur. Engko tempene digoreng sik, Lur. Saiki timune tak oncakne, Lur. Oke. Jadi dicuacain aja Buli ya. Dicacah ditus men gak banyu kok. Cah ini ki, Lur. Terus iki di wae ada harang-harang ditus men gak banyu ning terancame. Ya wis ngene tok, Lur. Nah, ngene iki. Lur, ayam ungkep wis mateng, wis sat, Lur. Sat Buli ya. Sat, Apik. Tonalon Buli. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wih. Masya. Lur, iki goreng tempe kok arep nyampuri terancam, Lur. Lek ra digoreng langu kondakan, Lur. Lagi goreng mateng apa setengah mateng Buli? Mateng. Oke. Buat gede kayak ungkal tuh Buli. Engko dicuwili iki lho. Oh iya. Oke. Ayamnya digoreng, Lur. Mateng, Lur, ayamnya. Ini goreng tempe, Lur. Tempe yang diungkep mau Buli ya. Bungkep mau digoreng. Tempe ini wis mateng. Pas. Goreng sambelnya, Lur. Iki, Lur, dilebokne brambang bawangnya, Lur. Mau lali tuh Buli. Lali mau. Lah kok usah tak sokne ora enak. Obok sambal wis mateng, Lur. Dulek kayak uyah, Lur, iki, Lur. Kayak micin. Kaldu jamur, Lur. Harus saya kira nganu terancame
Tempene dingenekne sik lur. Ini beli. Dipritili ngene iki. Oh. Sik. Ngene ajur. Tangane bulik wis resik lur. Oke. Iki lur timune dibrukne. Iki mah tarane tak brukne dhisik lur. Oh, nek lantaran ini. Oh, enek tak brukne dhisik amur tempe mah lur. Oke. Iki kacang karo timune lur. Oke. Iki Sokne ngene kabeh. Sokne kabeh. Bumbune terancam ya kaya bumbu kulup lur. Iki wis tak kukus. Isine apa Ibu? Iki isine ya bawang merah, bawang putih, kencur, lombok gede, lombok cilik lur. Nah, wis tak kukus. Dadi saiki dicampurin lho lur. Oke. Lek ra di kukus nganu lur, engko ndak kecut lur. Ini kan matang pisan lur. Lur, terancame bulik iki dikai santen lur. Iki mau ndak luwejat. Iki terancam malah bulik lur. Santene digodhog lur. Oke. Santene ya mateng. Dadi iki mau ndak luwejat iki. Lur, iki lek masak bulik dhewean mau wis rampung. Pas babe teko kok lunga mau lur, iki mari. Lah saiki babe karo bulik arep madang lur. Jan cocok ya, Be? Cocok, babe teko-teko wis mateng iki lho lur. Wis cemepak, Be. Wis cemepak wis siap lur. Wis sepurane ya lur, babe ora iso ngancani bulik. Santai, Be, santai. Monggo lur. Enggak. Ngam. Nih, juga Nyam, dhewe. nyam. Sambel. Heeh. Komplit pokoknya. Kan maro garek padang, Be. Padang, sambel terancam, sambel beh ayam goreng. Tabuh beduk, Be. Tabuh beduk. Iki terancam ala bulik lur. Pokoknya wis Sambel ya. sambel. Wah, sambelnya mantep, sambel. Tangane bulik wis iso lur. Iya, Beli. Tempe. Ayame piro, Be? Siji sik engko. Sisi Beh, sik. Ya. masalah iki tabuh beduk. Delok, Be. Dayur lur. Dayur ya lur ya. Monggo lur. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam goreng. Wih, Jan. Mening. Ning mantep lur. Oke. Bismillahirrahmanirrahim, monggo lur. Lur. Wih, Jan. Tabuh beduk lur. Mantep. Mantap. Terancamnya enak. Cocok lur. Sambel terancam tabuh beduk. Beh. Cocok banget lur. Terancamnya kayak tempe lho, Be. Heeh. Enak, tempe digoreng sik. Iki. Terancam nek tempe goreng lur. Nek tarane barang. Komplit megenep lur. Lah aku jempol karo tabuh beduke padha, Be. Gedean tabuh beduk lur. Beli, nggo sambel beli. Sambele. Iki wae ya. Heeh. Nah, Nah. Bah, sambele lur. enak. Mau mantep lur. Ya cocok tuh, Be, ayam Cocok. goreng Ayam sambel. goreng, tempe goreng, beh. Sambel lur. Ya nek terancamnya tambah seger gitu, Be. Iki Tenang. jenenge terancam. Terancam. Terancam barak iki lur. Ya terancam ki tantah nih. Seger tadi. Ayam lele juga nih, Be. Tapi jatuhnya tabuh beduk loro iki. Kanan kiri, Be. Lur, Iya, kurang Be. sego, kurang
Lawo. Kurang lawuh. Ndang to, Be, Oh, imbone, jimune Be. kamu beduk siji meneh, Lur. Beh, tenan. Wah, Wis to, aman. Wis kamu. Alhamdulillah, wis waret. Piye Be, enake Be? wah tenan Buli, enake gonggur, Lur. Alhamdulillah, Lur. Le madang babe karo Buli wis mari. Ya wis wareg, Lur. Alhamdulillah. Babe karo Buli tetep ndongakne dulur-dulur kabeh neng ndi wae dimudahne, dilancarne, digampangne rezekine, Lur. Amin. Wabah barokah berkah, Lur ya. Amin. Oke, Lur. Wassalam, Lur. Matur nuwun, Lur.